Ora percaya apa? Semar ki dewa, bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto, Ismaya, ha? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha komeng pate. Kowe iki alah ni. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudah duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutup masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Blok gegeku kesatu lito. Lit. Mel. Nolo gareng. Ora pangling iki Daraku reki ana patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Oh iya ngono Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Tru? Ha ya urung kok. Mun ngendi kok kon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Tru. Heeh. Lho anggepe bapak iki diutang Rumestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae, ndara Janaka kae arep luro ning ya penuh senyum. Mesti mesem ndara Werkudara kae kondang le angker, kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengut terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndarawati. Iya, Semar ndak tompo. Pangestu Tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar. Tak tompo ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tompo pangestuku Tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku Tampanana, Tru. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora ngabekti. Wah, caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Guyu dhewe. Pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dara, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar.
Ingkang sepisan aku tilik marang kararjanmu sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan, kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita alindara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya mung popok kaya ngene wae. Kok sik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendopo sepuro ora tau ana iki malah pendopo kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isinke lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku daya cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Biyen Semar niku ora
sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Okeo bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok kowe ra. Mangsamu Semar rawani unek-unekke kowe, Pak. Oh, kowe. Tau unek-unekke, Pak? Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar. Ora iso. Aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih-ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pengendikanipun Sindorapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Dene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum Saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur. Arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu. Meneng. Aku sing ngandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibingkem cangkeme. Napa? Aku wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane ta ora. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsake kula tak golek rokok. Nendi dur, kentekan rudun man. Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih wae. Heeh.
Ngono kuwi wis dadi omongane patih ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe ora manut karo aku tak idah siramu. Apa wis apa jenenge to? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangon? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono kuwi kudu ngematke ni. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya, Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto, Ismaya, ha? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha kok meng patih. Kowe iki alah ni. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tak ndak. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa ditundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamerane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Tang-tang tundas. Ngono. Tang-tang des. Ayo. Dagelku ilang tadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora
ora kleru kok. Cah edan. Pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya Gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Tru. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong men ngopo iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok. Mo nek kon ngewangi. Tru, ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Tru? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tida-tida ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kowe sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa gah. Aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng gah sel. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tak omong. Ndara Antasena iki arep kaya ngendi? Ra ning nggone. Bagong ki edan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun iki mamon. Iya. Nggari ki. Malang kerik. Iya. Ndara Antasena ya manut wae ya. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkaraku ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo Gong? Patih Sengkuni. Yang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh.
ora seru-seru isa siji e. Kok ndak ngomong-ngomongke. Gong, non. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Semene terus kula gudak ngangge gundul kula. Diye glangsaran. Melayu mundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngendak-ndak susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Pati Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedang, ngono to? Lha Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Dudu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genar boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel. Ha? Iya, pancen ngono. Ayo, pun cedhak ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku loro. Ya. Nuwun sewu Gandeng Ndarantasena pun boten mbiyantu kali kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggawa tak ayoni Ndara Kartomarma.
Ndara Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangka monggo mati wah kowe edan dar kowe mati Durmagati dajal kepala nyata Pitelu. Kowe lajan dadak gleleng pacamu gembelo cilahmu. Ketemu karo pengelan Halya Dulmagati. Senopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa? Masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak kletak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Ning nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek jalane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutuk dlam. Iki ngeplak wis lara cates-cates. Nah, modal ya, nyamburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang ngene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha ya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Derek. Edan kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut suwe ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Model. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Ha kula 20 sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai madu. Ora ambyal silahmu. Ha wong saka Wesiwe kula ora apa-apa kok saka Sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lek entuk ning alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Kene wong numpak bis keli. Mati kowe.
Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemabut megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Oh, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Truk. Ah, nek rada abot nek ora apa-apa ae. Petro, nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik, Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula mboten ajeng ngajri kali sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Ngabot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandhangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos-tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho jare monggo. Pasondol jil. Ora apa-apa tak antem jil. Aku disaut ngene-ngene. Bandeng. Ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Ki kowe karo aku nek ora mlayu ning ngersaning Darantasena, ora njaluk sak biyantu Darantasena, kalah go.
Ana wis ra gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat, apa Ndarateswara tegel karang kadempel dibiyuki Bathang Suta karo Sata Kurawa. Ana wis sing maju ngono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut itu. Setan. Kono mangkat kono. Gus Darantasena Gedrawasan. Mboten bantu kalih kula kalih Petra karang kacempel bumi Angasara. Ora lagi sakjeke urip iki aku kok weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu terlalu takon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndaratesana. Terus aku takon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Onggahe Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane, kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa ning ra rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep Satya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambimu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambine. Lah piye saiki kok piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Di Drusasana. Aku wis maju. Oh, kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean singane maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri? Carane? Ayo mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus mingsuk makuthuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak mon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae merem. Nggih. Kok iso melek? Telakuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Di Drusasana nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Ora. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngempet-empekan. Tan samar pamoring
sukma sinukmaya winayu ing asepi oh gong wis rampung mbon wis lho Den nanti ya Tru ora ngerti ilang kok jukan manjing ning awakmu sajake Gus apa punteng ndero wis nek panas asine direpe Gus lambimu ora men silir wis cukup nang kene Gong terus iki daya kekuatane wis iso digdaya yakin iya kowe iso ngopo-ngopo iso ambles bumi iso mabur wah gleleng aku nyuk dengkulmu matke nek ambles bumi carane pripun Den sikile gedruk lemah ping 3 niat ingsun ambles bumi mesti son ambles telenging bumi matke kok urung iso ngampet sing tenanan aja terpecah pikirane oke Wut Truk gleleng kowe Gong butuh tela ora tak colongke mesake ora urung arep tok dipanen kok wis tok totoli wedan mayit apa Truk moh iki lho pirang-pirang sareane heeh ora ning kono kok ndak kualat ora iki arep benake ana sing madhep ngetan lho kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling aduh wah bajigur sapitan ya Tru syukur ora ya munggah wah hebat wah padahal sapitan kampung iki warna-warna jedul walah wah gleleng tenan kowe iya iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati wah batene dobel terus heeh pateni ra iso mabur ya iso mabur oke carane nyewa suwiwi oh tak plotot lho kok sembrono kowe kowe Gong omong cenah-nangan takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi ih kowe aku metu lho engko sik kae urung engko barang metune takoni ora nek arep mabur sikile gedhuk ping 3 gedhuk niat ingsun mabur iso mabur dhewe iso wis to percaya aku nang kene iki nggawe kekuatan karo kowe oke ra pengen lho ora mabur musim hujan bledek ndasmu sambar bledek mboten ora kowe truk iki cangkeme elek ora wis ben-ben kesamber wah yo krungu lho aku ih kowe gong saya Truk aku arep nang Kalimantan wah gleleng tenan Bagong iso mabur barang ngantel ora wis nggawa pemean pirang-pirang kok kae aku goleke jaket kulit Gong goleke jaket kulit oke santai wae ukurane apa ukurane ngarep colong kok dadak delok ukurane ora sik Truk lho mandeg ning kono iki apa sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge wah Truk aduh Truk ora sida ndek Truk wis piye 60 ke atas 60 tahun ke atas Truk wis gawa bel piye teng klindring turun sip pokoke ngalah kurang golek ndoro kae tak maju ya Truk maju aku nututi Gong ya
Napa, Tru? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ya, ngayojan iku apike ngene-ngene iki suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung lho. Ya mengerti, Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi nggih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Blep ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Mangar raine sajake mentas meguru anyar rasa kokean gunem sing tanpa guna Widrasana kowe mau ngajar aku banting ting aja tos jos banting aja tos jiwit kempal bengkal saiki wayaning mangsa kana kowe kudu ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe duwe kekuatan, tokno legane atiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, Krakon lho. Ati iblis motor wae, ada kudus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Tratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal gawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Nur ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadhangnata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau medasku kok. Nimbles iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok, Petro. Kowe ketok apa kae, Tru? Tak pendem. Lho. Piye carane ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Supan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur.
Nyengget kuwi iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, adek aku culna, aku kapok. Ayo. Ayo. Ere mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku culna. Bagong aku culna, aku tak melayu. Petro aku culna, aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlacot. Wis mlayu kok lagi nimbres. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Sembur. Apa? Sembur raimu. Asem kowe ngumut pestisida ora. Kok didoni kok sok panas banget. Ora iso mong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Terus. Terus. Kowe iki rasa Kang Slupan iki dumbu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas ora. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ngarep. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimblis sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panowat timblis dening aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Lah aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane kula singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo Yayi tak derekake.